Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanggo pembelajaran sak banjure yaiku masalah panganggone sandangan. Sandangan aksara Jawa kuwi kaya kang ana ing gambar utawa video iki ya kuwi ana suku taling, taling tarung, pengkal, cokro, cokro keret, cokro, layar, pepet, wignyan, pangkon, wulu, cecak. Jadi ini sandangan kang ono ing aksara Jawa. Coba saya ini miwiti nganggo sandangan suku. Ya, ini sandangan suku corong gawe ini ya. Sandangan suku kuwi kalebu sandangan swara ya. Corong gawe ini kaya di dibajutke tuladane. Tuladha panggawane sandangan suku ana tuhu taat, hus kata seru minangka celukan, blumbang sabun, sampun, duksino, selatan, suryatmojo, no nyampluk, ambyuk, samyuh. Sandangan suku dipun serat gandeng lan sangandhapipun ukara ingkang dipun sandangi. Sandangan suku umulipun u. Nah, sampun dipun lajengaken sandangan taling. Sandangan taling. Panganggone sandangan taling. Tuladane taun B. Kuwi jenenge taun ing taun Jawa. Sate rewondo ketek monyet bedo berbeda keok kalah melu ikut welem jenenge wah endro nama orang enjing besok kendel berhenti sandangan tali dipun serat sangajengipun aksara ingkang dipun sandangi. Sandangan tali mulipun E. Tali mulipun E. Mereka wonten corekipun tanggunipun mereka mulipun E. Salah sengipun sandangan tali tarung. Ono tegese ono titik-titik iki maksude nek sandangan taling tarung kuwi ngapit aksara kang disandangi lan kudu bareng kudu, nek ono taling ya ono tarung iki jenenge taling tarung apa saiki panganggone so nama pohon gendruwo gendruwo Kurawa cerita wayang
roda marah kopiah kuplok mori coplok blondo blondo tak jenenge panganan krompyang ombo luas saiki sandangan taling tarung iki taling tarung dipun serat ngapit aksoro ingkang dipun sandangi sandangan taling tarung ungulipun o iki tegese ngapit kaya iki ngapit aksoro kang disandangi iki sandangan taling tarung dibacute sandangan pengkal sandangan bengkal saiki panganggone kopiah sampiuh tulisane sampiuh ambyur ya. Ampiang terus lumpia mori wah iki dudu mori kiai tulisannya kiai ini kene sih Pak Guru sih durung diganti kiai ya. Setio ditio kadio sedio nah, sandangan pengkal dipun serat gandeng sangandhapipun aksoro ingkang dipun sandangi sandangan pengkal ungelipun ungelipun yo utawa panjingan yo menika namanipun sandangan pengkal tulodo lan panganggone dipacutke sandangan cokro iki cara gawene supaya gampang cokro kret ya dudu cokro ning cokro kret ya animasine sih durung sempurna. Cara panganggone sandangan cokro kret. Ora perlu. Iki cokro krete tuku kretu gawe terbang. Srengengene surup. Liwat kretek kremine metu plastik kresek gremat gremet terus kremus kremus krental krentil sandangan cokro kret dipun serat gandeng sangandhapipun aksoro ingkang dipun pasang sandangi sandangan cokro kerat umulipun re utawi panjingan re wujudipun mekaten ya neko sandangan panjingan re neko rodone mekaten neko cokro kerat salesingipun melajengaken sandangan cokro kroso mumet cokro kroso mumet mangan drutu ngingu truwelu numpak perahu tumbas yotro menek krambil kraton solo main drama
ngulek trasi. Titih wetan iki jenenge desa. Sandangan cakra dipun serat gandeng sanganipun aksara ingkang dipun sandang. Sandangan cakra umulipun ra utawi panjenengan ra. Dipun lajengaken sandangan layar. Kau cara ndangipun sandangan layar. Lajeng panganggenipun tuladhanipun mangani kurma. Mangani kurma. Ana layare nggur dharma bekti campur bawur. Wae. Iki beda tulisannya do campur dharma bekti sarwa sarwi ya iki tulisane beda Pak Guru salah nyatet ya dharma bekti sumber margo garwa selir aduh oh, kamati ning garwa selir ning garwa selir iki ya. Jarwo dosok, nah, iki jarwo dosok, jarwo dosok, iki pomne, gunung merbabu, campur bawur, karmo, kamar tidur. Awaki kudu bisa maca intine layar ki manggone ana ing dhuwur sandangan layar kalebu sandangan panyegeging wanda dipun serat sanggil aksara ingkang dipun sandangi sandangan layar umumipun ra sigeg ra salah jengipun sandangan pepet peteng dedet ojo gawe perkara ketemu sedulur sumber margo memedi sawah awake keset gunung merbabu keselak besus rego lemari murah lemper remuk sandangan pepet kelebu sandangan swara dipun serat sanginggilipun aksara ingkang dipun sandangi sandangan pepet unglipun e sandangan pepet menawa kanggo nyandangi aksara ro lo wah dados re nah iki le kados dilodo ukara nomor 9 nah iki le lo owah dados ro owah dados kados mekaten lo owah dados mekaten nggih okay. Ro lo nek ro iki owahe dadi iki lo owahe dadi le nomor 9 iki nomor 10 iki iki monine le iki monine re dipunlajengaken sandangan wiknyan ya sana panganipun gajah rebah nyan
iki mau ungelire gajah rebah, grabah pecah, salah seleh, tolah toleh, salah kaprah, kopiah dawah, lemah bengkah, jarah rayah, sumpah serapah, woh blewah. Sandangan wiknyan kalebet sandangan panyegeking wondo dipun serat sawingkingipun aksoro ingkang dipun sandangi sandangan wiknyan unglipun ho utawa sigek ho menika kang dipun pastani sandangan wiknyan. Salesingipun sandangan pangkon. Lodo pangangune bocah cilik obat watuk iki o aksara swara obat watuk wit jarak pangkon pangkon ora cocok bakul duit. Sandangan pangkon kalebet sandangan ingkang mratelakaken menawi aksara ingkang dipun pangkon dados sesigeging wanda dipun serat sawingkingipun aksara ingkang dipun pasandangi. Sandangan pangkon ungelipun sigek utawa ning basa Indonesia ne mati utawa berhenti. Sandangan pangkon dados saged dados sesulihing padalingsa. Ya, kalau dalam sebuah kalimat bisa menjadi sebuah tanda koma, tanda basa koma. Lan podolungsi, tulodo, tanda titik, perhatikan. Sesulih podolingso menjadi pengganti koma. Anake papat, urip kabeh. Nah, iki ning ana pangkon ing tengah, maksud iki nek ditulis Latin minangka tondo koma. Kae dudu manuk perkutut. Ya, iki manuk drekuku. Saiki sesuling podolungsi bisa menjadi tanda titik. Ojo seneng umuk mundak mati ketekuk. Perhatikan iki ana tondo ya. Podo lingso ning mburi dhewe ngarepe pangkon. Lah iki monine minangka tondo titik. Penulisan Latin menangka tondo titik. Bandos ing jero empuk ing jobo atas. Nah, iki ono neng tengah menangka koma. Neng buri yang terus ditambah ya, podo lingso siji berarti menangka tondo titik. Tanda baca titik iku menangka tulado pangangune sandangan pangkon. Banjure wulu. Wulu. Pangangune sandangan wulu. Dadi kiai. Nah, iki dadi kiai. Timbo cilik, timbo cilik. Klenting kuning. Dewi Siti Sundari pitik cilik setiti ngati-ati ajian tiwi kromo dadi klilip mripat luweh disik titi yoni. Sandangan wulu kalebet sandangan swara dipun serat sanging hiling aksara ning dhuwur aksara niki aksara ingkang dipun sandangi sandangan wulu ungelipun monine i. Nah, iki minangka sandangan wulu lan pangangune kang pungkasan cecak
Jejak. Oke. Iki panganggone sandangan jejak. Iwak bandeng. Iwak bandeng. Yen ana pepet jejake ning jero. Ora ning jaba, sing bener kuwi ning jero supaya jejake iso ngendhog. Sang Hyang Wenang. Iki aksara murdo, huruf besar. Sang Hyang Wenang. Sungging Prabangkara, Sungging Prabangkara. Awang-awang. Kacang panjang. Lanang Kemangi. Sayur Kangkung. Kucing Garong. Peteng Penting Sanget. Sawang Sinawang. Sandangan cecak kalebet sandangan swara dipun serat sanginggilipun aksara ingkang dipun sandangi. Sandangan cecak umulipun eng utawa ngo. Lah menika ingkang dipun wastani sandangan. Dadi sandangan kuwi cacahe ning aksara Jawa ana pira? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Ana wonten kalih welas 12. Mbok menawi mekaten panganggenipun penggunaan sandangan dalam penulisan kata menapa penulisan kalimat dalam jadi nek gawe ukara utawa gawe tembung kudu bisa nulis nganggo sandangan kang becik. Matur nuwun.